Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Halo. Mumet ya sampean? Mumet kepalane. Wah, heeh. Tak tukane obat engko. Tak tumbasne obat engko. Piye rasane mumete piye? Pilek ya? Obat apa? Puyer. Oh, puyer 88. Oh, puyer sing gambare wong ngono. Obatnya biasanya puyer sing gambare iki ngejali kepala. Obatnya kayak mbiyen. Jadi zaman aku sik nggeni omahe Lala kae ya. Sebelum Ebit mulai rene, bocah kan bayine Ciyoke nek etan. Ngono, terus Ebit ya nek kono. Ya, dadi omah iki sing nggeni aku ambek Bintang kadang karo Mega. Dadi lek kadang lara gatel, mumet ngono mesti goleki aku kon numbasne. Biasanya mesti sore aku asal sekolah nu mesti ngenteni ning kono kae nek ngemper kae. Setiap hari. Asal sekolah mesti tak gawane jajan, dadi wis terbiasa piye? Bingung no. Sapa sing bingung? Oh, Oh, muter. Laruna. Beh, piye ngono? Anak montor apa nabrak. Beh. Nabrak nduk. Apa nelak toh. Masa? Kan mbok dijebrak. Bek kira Bintang. Mila marani aku ambek Bintang. Terus ero kemele Bintang ki pengen jare ki enggak duwe kemo. Terus gatelan cokot nyamuk. Terus tak tumbasne sesiji di suwun bek kira ya. Cilimute mbiyen kae. Isek cilimute kae. Isek cilimut rehku numbasne kae isek. Oh. Diumbah lek reget ya. Lek reget diumbah. Itu bunuh. Itu bunuh ini. Ngendi sing ditanduri tebu? Kene. Sing arep ditanduri kono lho, Bek. Kulon omah kono lho. Enak ya. Oh, sik cilik-cilik. Disedot. Oh, sok sampean penak lek eek nek njero tebu-tebu. Dah ya. Loh, tebu ki diselip terus nggih gaekne gula. Kelana turune ronggak nduk. Tungsan. Dengan wedok geger. Menawang diadain diadan. Heeh ya. Gung ngaruh. Gung ngaruh wedok jajan. Nukane sego. Nukane ngadi karo ndah ngono. Berani yo enggak aduk. Ai dia kegiatan dia. Heeh. Enggak dua ina. Ya ja, baduk sampean tak demok amit ini. Ora geni-geni ngono Sampean ki kepedesen nganu ke mau lho. Anyep. Anyep. Kuwi sampean mergo kena ke mau lho. Buleng, kena buleng geni. Tarakku panas, mumet bae enggak. Ora geni-geni ya no.
Ngapusi. Iya, Ngapusi. Cendol. Ayo. Ora ora panas, omongnya panas. Anyep jejeb. Nggak gini-gini yo. Iya. Ngapusi tibake. Dingin aneh. Dinginane apa nih? Oh, dinginane tapi saiki enggak toh. Mau ngomongnya heeh. Dingin aneh tak. Batinku gak mripate kaya meringin. Tibake mergo gara-gara kena ke mau geni. Buat abang. Oh, obat abang kaya stroop, Dia abang kayak sirup. kayak Mm-mm. iya. Iya. Ya wis tutup. Kaya ditutup emak arepan. Tutup. Wis padha wasel. Dingin aneh. Malai. Gane ngene diridek ngene lho. Heeh. Apa kerungu panas ngono. Heeh. Biar kan kerungu panas. Wes arep tutup bebek kebek. Wes arep tutup, Mak. Pokoknya tahawali nak iwak. Oh, sing enak tewel timbangane iwak. Aku ya suwene ngobek jangan tewel. Apa ana dicampuri lodo pih. Balak putih. Entok kon tibek tewel ya? Kono. Is buritane Mana? Menit ini. mau ke Metina. Pak Di, lenggah no. Lenggah no. Apa lenggah mriki? Lenggah mriki. Ben duduk kene ya Pak Kadi. Oleh ra? Pak Kadi duduk kene oleh. Apa? Apa terus ini apa kowe? Enggak lah. Apa kuwi? Apa? Itu mana? Itu mana? Kantinen Apa? apa ta jenenge? Iwak paling. Iwak. Sate tahu. Iwak. Sate tahu. Udu lek sate tahu, sate iwak paling. Yang liang lah ya. Liang mainan itu pun. Mbak ya. Apa ta ya? Apa? Padha karo kuwi mau ati ya. Tak barengne Pak Kadi. Anu ati bek padha karo jangane sampean. Amet Pak Dinya. Pentol. Apa ta kuwi? Iki pentol. Bekir, piringku kan endi Bekir? Ya pakai aja kono. Astagfirullah. Ya ambillah. Apa ta? Ati. Bek aja metotok bek enek wong lanang. Bene. Ketok engko. Enggak tedas bek saya mah paling. Enggak tedas. Ada sing jangan mau. Oh, Titan bek jare tunggale sing dijangan mau. Ati.
Milan. Milan. Mm-mm. Nggak cerdas. Nganu bek nakokne. Apa lek jangan mak nganu Mbak Ros enak bumbune apa wae. Kok ngerti ya? Panganan enak. Lah kae bumbu nang kresek nek. Abi to kan lek masak nek kene to. Tinggal masak kene. Pendak aku rene omo jangane Mbak Ros enak. Nasi kotak neh kok bareng. Lah kayak emak enak lo tahu goreng pek yo an. Isek to pek mau? Tahune goreng mau isek. Ijek ngono kudu wae aku. Walah, diparingi ta. Heeh, enak tahu kok ning kono mau. Endi? Ning kuwi mau enak tahu kayokan. Nek sitak wae. Heeh. Lah iya kuwi. Walah. Kuwi lele wae kono. Ketok, Bek. Bekir. Bokonge ketok, Bekir. Ditutupi sik. Bekir ketok. Roke. Mak, enggak ditutup kan sing ngarep. Ayo gak masuk. Enak. Bang. Buyare jam 4-an, Bek. Buyare jam 4-an. Ki mau rada sepi ya. Landinge ruame. Nyapa, Mak?